Saderengipun katuraken gending salajengipun
Nuwun dhumateng para warga Desa Kauman, para pametri Kabudayan Jawi ingkang winantu agunging pakurmatan. Hing madyaning sasana miyak sepining swasana sarta manembromo rawuhipun para warga ingkang sampun kepareng rawuh wonten ing Balai Desa Kauman badhe katuraken pasugatan langen beksan winastan beksan gambyong mari kangen katindakaken dening warga Desa Kauman. Monggo kula dherekaken hamirsani gumelaring beksan gambyong mari kangen. Dipun skip nggih, niki penarine tasih dereng cekap anggenipun santun ageman. Monggo kula dherekaken gending-gending salajengipun. Monggo para warga, para pametri Kabudayan Jawi mliginipun dhumateng asanipun pepunden kula lan panjenengan Mbah No guyub rukun Desa Kauman, Kecamatan Kauman, Kabupaten Tulungagung. Bos mancing sajroning nala awujud lawatan ingkang utami tentrem negeri ingkang ginayo antuk berkah kang kuwasa rahayu ingkang ngepi
Alhamdulillah sepisan malih ngaturaken wilujeng dalu dumateng ngarsanipun para warga ingkang taksih lenggah wonten ing Balai Desa Kauman nggih. Mugi lampah panyasadaya dalasan kula tumuju sasana menika sinerat dados amal silaturahmi pikantuk piwales namung saking ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Pak Ari, paling nyuwun gending napa niki? Pripun? Kok Indianan? Nyuwun Indianan. Pak Babin nyuwun Indianan. Wah. Weh. Alhamdulillah ngaturaken agung panuwun Pak Babin Kamtibmas Desa Kauman, Pak Ari ugi Babin saking Koramil Kecamatan Kauman nggih. Alhamdulillah Pak Cari nyuwun gending napa niki? Nyawer napa nyuwun gending? Nggih. Pak Kades Pak Cari ndak krungu. Mboten mireng nyuwun nggih. Alhamdulillah sepisan malih kepareng nenggani ingkang minulya pepunden kula lan panjenengan Mbah No. Alhamdulillah wonten saestu Pak Tris ingkang sampun kepareng kanca-kanca LAD Mas Yoni, Mas Agus sedaya katuran monggo kula dherekaken lelenggahan. Gending salajengipun monggo katuraken. Oh nggih. Dumateng ngasanipun kadang-kadang laras wening pimpinan Bapak Sukiran. Alhamdulillah. Niki dipun aturaken dateng sinten yang badhe ngaturaken? Pak Kades. Pak Kades dipun suwun nyekar copat. Nggih, monggo Pak Kades. Sing paling penak pocong. Niki wonten berita gembira saking Pak Kades kagem kalih ngrantos persiapan mocopatan nggih. Kagem kanca-kanca paguyuban karawitan laras mening badhe dipun aturaken. Monggo Pak Kades. Nggih. Matur nuwun Mas Gun. Dalu menika memang laras wening ugi LAD Lembaga Adat Desa menika sampun saged kolaborasi, saged sareng-sareng mujudaken program-program ingkang sampun dipun rencanaken. Dados memang harus diwujudkan apa yang menjadi konsep serta kegiatan yang sudah tertuang dalam perencanaan LAD. Salah satunya disupport dan didukung oleh kelompok kerawitan laras wening Desa Kauman. Terus 1 minggu yang lalu saya dapat laporan bahwa ada undangan untuk 2 kelompok masyarakat atau Pokmas nggih menika ingkang setunggal kelompok Hadroh Cahaya Hati Dusun Jedaan ingkang setunggalipun nggih menika kelompok kerawitan laras wening ingkang saderengipun sampun ngusulaken program bantuan saking kabupaten ingkang dipun prakarsai kalian Bapak Panhis Yodi Wirawan menika sampun ketawise sampun direspon nanti di tanggal
24 kalau tidak salah itu dua kelompok tersebut diundang di Dinas Pariwisata untuk mendapatkan bantuan. Nah nanti monggo perwakilan saking dua kelompok masyarakat itu yang jelas ketuanya atau pengurusnya untuk kita berikan surat pengantar bersama dengan administrasi yang dibutuhkan, bisa datang sesuai jadwal yang ditentukan oleh Dinas Pariwisata dalam hal ini yang mensupport kita di kelompok Karawitan Laras Wening kalian grup Hadroh Cahaya Hati itu mendapatkan bantuan berupa uang tunai untuk pengembangan kelompok. Nah khususnya pada malam hari ini yang kita bisa sampaikan kepada panjenengan kelompok Laras Wening, kelompok Karawitan Laras Wening nanti ketika mendapatkan bantuan bisa dipakai untuk mensupport kegiatan panjenengan. Salah satunya jika alat musiknya nanti atau alat karawitan gamelannya mbok pilih wonten sing kurang nopo, mangke Pak Guru bisa memberikan informasi kepada kita kekurangannya apa bisa dibelanjakan atau ditambahi dari bantuan yang sudah kita terima. Mbok pilih itu, dan ini juga salah satu wujud kegiatan LAD melestarikan budaya. Ngaten nggih Mas Kun nggih. Ada ini tadi ada tambahan mocopat, Mas Kumambang, apa malih niku? Mijil, Sinom, Kinanti, Asmorodono, Gambuh dan lain-lain. Nah, kuatah wonten 11 contohnya. Nek kula memang kula akui pun lali bener. Yen ora eling saiki lali. Mocopat niku ora nggih sing jenise Bapak Pucung ngaten niku nggih. Dudu watu dudu gunung. Niku Pak Riyadi niku nggih pun eling. Nah, Bapak Pucung kidul napa lor kan. Nggih. Bapak Pucung dudu watu dudu gunung. Nah niki cengkoke mungkin mangke sing pas nggih ingkang Pak Guru nggih. Nah, kita belajar bersama, kula panjenengan sami belajar bersama termasuk kula. Kula niki nggih belajar kali panjenengan. Artinya tidak semuanya itu bisa, tapi yang bisa silahkan disampaikan, ditularkan kepada yang belum bisa. Konsepnya begitu. Jadi adanya LAD itu ikut bersama-sama nguri-nguri kebudayaan kita yang dulu pernah ada, terus sak menika sampun kegerus zaman, gini kok kathah sing boten eling, alias lali. Ngoten nggih. Rumiyin saemut kula desa Kauman niku wonten kesenian jedor. Tasih kemutan Bapak Ibu, jedor nggih. Jedor terus kentrung ngoten nggih. Kentrung nggih wonten. Tapi yang baku kalau di desa Kauman gamelan itu pernah ada. Jadi tahun 80-an, 90-an awal itu gamelan itu di Balai Desa Kauman pernah ada. Tapi mungkin karena sekali lagi tidak terawat dengan baik, kemudian pengrawit atau penabuhnya itu juga mungkin generasinya sudah berganti. Nah, terus gamelane diganti elektron, ngaten nggih. Ganti band. Mas Ari ini juga ada dulu grup band, ada band kalau tidak salah. Oh, napa elek ya band. Nggih, ngaten Mas Kun. Yang baku kula nyuwun tulung Mas Kun dan kawan-kawan di LAD terus mensupport salah satunya grup Karawitan Laras Wening. Tapi nanti kami berharap Mas Kun juga bisa menggali lagi
potensi-potensi yang ada di Desa Kauman, termasuk mengembalikan kegiatan-kegiatan kebudayaan yang sebelumnya pernah ada, sebelumnya pernah hadir di Desa Kauman untuk dikemas lagi, dimunculkan lagi, dibangkitkan lagi supaya nanti generasi penerus kita itu tahu bahwa di Desa Kauman itu ada kelompok atau kegiatan-kegiatan kebudayaan yang dulu pernah punah sekarang ada lagi. Bila ngaten Mas Gun, monggo dipun lanjutaken, kula tak menikmati kalih jagongan dateng mriki. Ngaten nggih, matur nuwun. Matur nuwun dumateng asanipun Pak Kades nggih. Alhamdulillah Bapak Ibu ingkang taksih nyawiji wonten ing Balai Desa Kauman Wilujeng Rawuh dumateng asanipun Pak To kalian ingkang kadamben rawuh nggih, Pak Mul nggih. Monggo Bapak Mbah No, monggo katuran radi supados langkung hangat nggih. Monggo Mbah No, Pak To monggo katuran radi celak mriki, monggo kula dherekaken nggih. Monggo saestu Bapak Ibu, alhamdulillah monggo nyawiji wonten ing Balai Desa Kauman midhangetaken macapat ingkang badhe katuraken kalian kadang-kadang paguyuban laras wening Desa Kauman wonten 11 pupuh macapat dipun purwakani Mas Kumambang ingkang kasuwun nyekaraken ngaturaken pupuh Mas Kumambang inggih menika Bunda Lis nggih kalajengaken mijil macapat mijil pun aturaken kalian Bu Farida. Salajengipun macapat ingkang angka 3 sinom kang bareng badhe ngaturaken inggih menika Bunda Nunuk. Dene ingkang sekawan inggih menika Kinanti ingkang badhe ngaturaken Ibu Rini. Monggo kepareng miwiti ngaturaken macapat sekar macapat dumateng ngarsanipun para pametri kabudayan Jawi pinurwakan pupuh Mas Kumambang pareng katuraken kalian Bu Lis. Untuk kehangatan dan semangat malam hari ini mohon berkenan tepuk tangan paguyuban karawitan laras wening. Aduh Gusti Kang Maha Welas lan Asih paringa kawulasan ingkang hanandang pecah gesang ingkang Pomo kaki padha dipun eling ring pitutur engung sira uga satriya kudu anteng jatmika ing budi ruruh sarta wasis samubarang ngipun
pati amarasuti sudaning polan nafsu tinapsu tapa brata tanepi ing siang ratri amamangun karyen tias ing sama Alhamdulillah sampun katuraken 3 mocopat Mas Kumambang Mijil Sinom. Alhamdulillah menika penari sampun rawuh. Dipun lajengaken monggo kula dherekaken ngaturaken sekar mocopat dumateng ngarsanipun para pametri kabudayan Jawi mliginipun sagunging warga masyarakat Desa Kauman. Pesunen sariranira sudanen dahar lan guling aja turu sore kaki ana dewa ngangklang jagat nyangking bokor kencanane isine donga tetulak sandang kalawan pangan yo iku bagianipun wong melek sabar narimo jos niki ngegong iso mocopat saged nyuwun keplok-keplokipun kagem caksa nggih monggo kula jumeneng sawetawis caksa monggo niki kersane Pak Ari pirsa minyak sing nyekar jenengan dipun lajengaken mocopat salajengipun gambuh sekara gembuh ping
tutur katula-tula katali kadaluar rasa katutuh kapatuh pandadi awon. Luar biasa. Ingkang katemben ngaturaken maca pat gambuh panjenenganipun Ibu Endang nggih. Alhamdulillah, monggo salajengipun ingkang paling terkenal maca pat yang paling terkenal inggih menika Dandang Kula. Kepareng badhe ngaturaken panjenenganipun Ibu Bowo, monggo kula dherekaken. Yogyaniro kang para prajurit lamun bisa sira nulata doengoni caritane anggalira sang Prabu Sasrabau ing Maespati aran Patih Suwanda lelabuhanipun kang kinalong triprakara gunakaya purun ingkang den hantapi nuhoni trahu Bapak Ibu, para pametri Kabudayan Jawi, para pepunden, para sesepuh, Bapak Babin Kamtibmas, Bapak Babinsa, utaminipun Pak Kades, matur nuwun saestu taksih kepareng nenggani kalian dahar cenil menika nggih. Alhamdulillah, salajengipun badhe katuraken sekar maca pat durma laras pelok padet barang. Nyariosaken menika biasa dipun agem nalika badhe perang kembang nggih. Alhamdulillah nyariosaken swasana ingkang sereng, ingkang greget. Badhe dipun aturaken kalian Bapak Lis Mangir. Mohon tepuk tangan Pak Lis Mangir, monggo kula dherekaken. Babe marake tandhi ngono sun prajurit linuwe sekti mandraguna prawira ing Ayodya kang tanding hawiyalu mare
sirna depani bumi Pak Imam pripun badhe daftar nyekar menika nggih? Pak Cari ajake badhe daftar nyekar. Ampun. Nggih. Alhamdulillah ngaturaken wilujeng kundur dumateng asanipun Pak Ari awit wonten kegiatan nderekaken Pak Kapolsek ugi dumateng asanipun Bapak Babinsa saking Koramil Kauman nggih. Matur nuwun saestu sampun kepareng nenggani mugi rahayu wilujeng ingkang sami pinanggih. Bapak Ibu para pametri Kabunda Jawi ingkang minulya, maca pat salajengipun inggih menika badhe kaaturaken sekar maca pat pangkur laras pelok padet 6 menika nyariosaken utawi menceritakan tentang cara mendidik supaya anak kita menjadi putra-putri yang berguna untuk bangsa dan negara. Ingkang kepareng badhe ngaturaken sekar pangkur, sekar macopat pangkur inggih menika Ibu Harini. Mohon tepuk tangan sekar macopat pangkur pelok 6. Mingkar mingkut ing angkara akarana karenan marti siwi sinawung resmining kita sinubo sinukarta mrekretarta pakartining ngilmu luhung kang tumrap ning tanah Jawa agama ageming aji. Alhamdulillah sekar pangkur sampun kaaturaken dening Ibu Harini. Bapak Ibu sampun meh dumugi petiting sekar macopat wonten 11 sekar macopat badhe lumebet sekar macopat ingkang kaping sedasa inggih menika sekar macopat megadruh laras pelok padet barang nyariosaken nalika Raden Hadiwijaya utawi Joko Tingkir nitih gethek wonten satengahing Bengawan Solo. Ingkang kepareng badhe ngaturaken inggih menika wah ini artisnya Laras Wening dumateng Mbak Ida. Mohon tepuk tangan Mbak Ida Laras Wening. Nonggo bajo kawan dosa kang jageni
Lah iya. Iso tiba. Mboten namung nyaron. Wah, jos. Nggih. Nyolo petek. Pecak so nggih. Alhamdulillah sampun dumugi pungkasanipun Sekar Mocopat. Inggih menika Sekar Mocopat ingkang pungkasan kaping 11. Inggih menika Sekar Mocopat Pucung. Larasipun Slendro Manyuro. Ingkang kepareng badhe ngaturaken Ibu Ribut. Ngilmu iku kalakone kanthi laku lekas sing lawan kas tegese kas nyatu sani Setya budya pangekese tur angkara Alhamdulillah luar biasa saestu Ibu Ribut Sukiran kepareng hamungkasi Sekar Mocopat wonten ing dalu menika inggih menika Sekar Mocopat Pangkur menggambarkan keinginan yang kuat untuk selalu belajar dan belajar. Pada saat ini saya melihat ibu-ibu begitu semangat. Pak Kades terenyuh menika nggih, ibu-ibu di usia panjenengan ingkang sampun kados mekaten taksih semangat untuk belajar dan belajar untuk mengisi masa tua yang insya Allah penuh dengan kebahagiaan. Digambarkan dalam Sekar Mocopat Pucung Laras Slendro Padet Manyuro. Bapak Ibu ingkang dados kinurmatan, matur nuwun saestu taksih nyawiji wonten ing pagelaran paguyuban karawitan Laras Mening lan Lembaga Adat Desa Kauman. Monggo miyak sepining swasana hing madyaning bali dusun badhe katuraken pasugatan langen beksan winastan beksan gambyong mari kangen menggambarkan kegembiraan dan penerimaan kita semua untuk kebahagiaan dan kebersamaan Desa Kauman. Ingkang keparing badhe ngaturaken inggih menika Mbak Rina, Bunda Rini, Bunda Ika kalian Mbak Dina. Monggo kula dherekaken hamirsani gomelaring langen beksan gambyong mari kangen.
Alhamdulillah ya Allah. Nggih. Matur nuwun Pak Kades. Kau Pak Cari kados pripun? Nyawer. Kok mboten nyawer ngoten nggih? Nggih. Lho mboten niku kagem jenengan Pak Kades. Pak Kades kok mboten nyawer ngoten to Pak Imam? Nggih. Alhamdulillah matur nuwun saestu. Kadang-kadang penari gambyong Mbak Rina, Bu Ika, Bu Rini, Mbak Dina, mohon tepuk tangan penari gambyongnya Desa Kauman, Kecamatan Kauman. Wah, sayangi sing delok niki 10 juta. Nggih, alhamdulillah matur nuwun saestu ndadosaken saya gayeng dalu menika wungon mangayu bagya Dirgahayu Republik Indonesia kaping 8 mapan wonten ing Balai Desa Kauman, Kecamatan Kauman, Kabupaten Tulungagung. Alhamdulillah matur nuwun saestu taksih kepareng nenggani lenggah wonten ing Balai Desa panjenengan ingkang minulya Bapak Kades ugi Pak Cari, alhamdulillah Mas Anang sedaya kemawon nggih, Mbah Tris, Pak Mul utaminipun dhumateng sanipun Mbah No kepareng taksih nyawiji sarta lenggah wonten ing sasana. Mugi dalu menika dados amal silaturahmi kagem panjenengan pikantuk piwales namung saking ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Matur nuwun saestu kadang-kadang paguyuban karawitan laras mening lan lembaga adat Desa Kauman nyawiji ngaturaken pasugatan gending-gending karawitan, pasugatan tari ugi sekar-sekar mocopat saking kadang-kadang paguyuban laras wening Desa Kauman. Salajengipun alhamdulillah ugi saestu matur nuwun sanget dhumateng asanipun pangarsa paguyuban laras wening panjenenganipun Bobo Sukiran ingkang sampun meranata kadang-kadang Wiro Pradonggo ngaturaken pasugatan dhumateng para warga. Salajengipun badhe kaaturaken gending ladrang wilujeng.
ramane dhewe ujung jari Rama balung randhaning kalopo eman aja leren gone carane kenjangane durung teko wong lanang sok asring cidra Alhamdulillah najan taksih grodal gradul kalau wau kula Pak Kades Mas Anang nol pudul niku wis sak rupan-rupan nggih Pak Kades nggih saestu handadosaken bingahing penggalih sedaya sampun katuraken pasugatan Gambyong Mari Kangen niki wau kula klesak-klesik kalian Pak Kades sak wanci-wanci wonten kegiatan nopo badhe pun timbali luar biasa Pak Sukiran anggenipun momong konco-konco nggih sabar nggih luar biasa saestu apresiasi setinggi-tingginya kagem Bapak Sukiran yang sampun kepareng momong konco-konco pangrawit wiwit saking nol nggih luar biasa. Mugi-mugi kompak selalu, sehidup semati, susah senang kita nikmati bersama nggih. Mangke kepareng usul menawi saestu nampi dana hibah saking Kemendikbud sisene titik kagem rujaan teng pundi ngoten nggih. Nggih. Mboten saking ADD niki, Pak. Lah nggih, panjenengan nggih nderek mangke no. Wow. Mangke sisene tuwitik mau nek ngoten nggih mboten usah kata-kata saged rujaan dateng Panteng Gemah malih napa pripun dateng JLS. Nggih. Pak Imam kasuwun nderek saestu nggih. Inggih alhamdulillah sampun dumugi meh petiting rangkening tata cara upacara wungon mangayu bagya dirgahayu kemerdekaan Republik Indonesia ingkang kaping 87. Alhamdulillah sampun katuraken ladrang wilujeng salajengipun badhe katuraken Puspanjala nggih menika kalebet gending manguyu-nguyu menawi wonten pahargyan manten menika biasa kagem nampi utawi pembukaan
nderekaken rawuhipun tamu lumebet sasana bahagian spesial malih Ketawang Puspanjolo kadang-kadang laras wening Desa Kauman Penadikan Popo Sukiran.
Alhamdulillah Ketawang Puspanjolo kalajengaken lancaran ayo guyu. Wah, luar. Tepuk tangan untuk kita semua. Cobi, kita ulangi lagi. Ayo guyu. Lebih keras lagi. Ayo guyu. Guyu maneh. Guyu banter. Wah, iki. Jampi saya nggih, Pak To. Nggih. Nanti Mas Ana. Nggih. Bapak Ibu, sampun dumugi petiting pasugatan gending-gending karawitan ingkang kepareng gending salajengipun saderengipun katutup kanthi ayak-ayak pamungkas badhe katuraken gending Asmarandono sekepisan malih saking kadang-kadang paguyuban karawitan laras mening pinadikan Bobo Sukiran. Matur nuwun saestu sepisan malih tasih kepareng nyawiji Mbah Tris, Mbah No, Pak Mul, Pak To, sedaya nggih, Pak Cari, Pak Kades. Alhamdulillah luar biasa tasih kepareng nenggani niki hajatipun memang melekan nggih mangayu bagyo Dirgahayu Republik Indonesia kaping 8 setunggal. Asmarandono paguyuban karawitan laras wening.
Alhamdulillah Bapak Ibu ingkang winantu agung ing panghormatan, para pametri Kabundahan Jawi ingkang winengku ing Suka Basuki, Purwa Madya Wasana katiti sampun prayogi pagelaran utawi pasugatan konco-konco paguyuban laras mening lan lembaga adat desa Kauman ingkang ngaturaken pasugatan gending-gending mocopat ugi langen beksan sampun dumugi paripurna. Matur nuwun sampun kepareng hangestreni